Bagong Podolarjo. Pangestunipun Bathara Brahma Indra. Bathara Indra wilujeng nering Sambikala. Iya, pangestulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana kasantosan Bukulun. Bagong. Nun. Apa to sababe dene kita tekan kayangan? Sejatosipun kula menika namung kesah sapura-pura Bukulun. Mboten wonten tujuanipun. Awit kula dipun olok-olok dening kanca-kanca kula nyiter menika dipun genjrengaken. Mila kula kesah saking rombongan kula Bukulun. Iya. Sing sakmestine kelawan kanca kuwi kudu gedhe pangapurane. Namung rencang-rencang kula sampun kebangetan kula. Ibaratipun kula dipun dadosaken tumbal. Pelecehan. Wonten ing rombongan kula. Boya Bagong boya. Biya kok mboya. Ingkang wigati angka 2, wigati angka 2. Sejati kang pranyata kula menika badhe nyuwun prisa Bukulun. Iya. Kita bakal nyuwun prisa apa? Kula ngertos bilih kakang kula Gareng kalih Petruk menika estunipun sanes putranipun Bapak Semar. Mila nalika wonten lampahan Petruk takon bapa menika sami pinanggih kalian tiyang sepuhipun inggih menika Gandarwa Maya utawi Gandarwa Raja Bali utawi Gandarwa Raja Bandung. Kuwi gedang. Aja sembrono Bagong. Gandarwa Raja Bali, Gandarwa Raja Maya ora ana Raja Bandung. Kluthuk nutuki ndasmu ki, Pak. Kulon rada pun kejem-kejem Bukulun. Sing jeneng Panakawan niku nek omong wajib ndagel. Masa Panakawan ora ndagel niku mengke mboten seneng kalih kula. Iya ning aja sembrono iya ning kayangan. Mila sowan kula menika jatosipun sareng kula taken kalih Petruk kalih Bagong. Mas Petruk Mas Gareng, udus kowe. Wah, kleru dhewe diudus dhewe. Sareng kula tanglet kalih Mas Petruk kalih Mas Gareng. Napa kula niku anakipun Gandarwa Raja Bali. Mereka, waduh. Kang Petruk Kang Gareng niku ngomong dudu anake Bapak Gandarwa Raja Bali, bapakmu iki beda. Lajeng kula tanglet. Kamas kula kalih menika. Aduh. Tanglet kamas kula kalih menika. Kowe udu anake bapak, kowe iki beda bapak karo aku. Terus bapakku sapa Mas Petruk, bapakku sapa Mas Gareng. Lah aku ora ngerti apa aku iki kancane bapakmu atos suarane. Mila terus kula mikir, iki sing iso ngekaki pencerahan. Kalawan bapak kula menika namung Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata. Awit Pukulun menika dewaning para dewa. Pukulun menika kami tuwaning para Jawata. Pukulun menika sampun wonten saderengipun titah wonten ing jagat menika wonten. Ateges panjenengan ngertos silsilah dumadine Bagong menika kepritil. Kepripun? Kula nyuwun priksa dhateng Paduka Iwang Adi Pukulun Bathara Guru. Menawi Pukulun saged njlentrehaken, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewadene Pukulun boten saged ngendikaken bapak kula mesinten ruwarawe jeneng gatel apa ki? Rawe-rawe rantas malang-malang putung kula mboten ajeng wedi kalih para dewa teges Pukulun menika mboten pantes menapa dados dawaning para dewa kula menika saking menika kula mboten narimaken Pukulun dados dewaning para dewa wonten ing kayangan. Tertemtu kula badhe ngamuk ayo liyane tak ajar kowe. Ngamuk ning kayangan. Estu kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Gong wilahing. Lho malah janturan. Boya Bagong. Ulun iki bakal dawuh kelawan jeneng kita. Wah tak kira nek oh gila heng. Ngoten niku kula sok nonton Bukul. Oh.
Nonton sapa? Lek Toyo. Iya, ulun tak jak Jarwo kelawan jeneng kita. Sapa nama Jarwo? Jarwo. Yektine ulun ngerti kedadianing kita kuwi ngerti. Ah, ini namanya pencerahan yang luar biasa ini. Pun mang paring pangandikan. Kula badhe midhangetaken kanthi tetela. Nek pun paring dawuh, iki lho Bagong, bapakmu nang kene iki. Alamat iki, RT iki, RW iki, RT 5. RT 3. Ngoten niku kaya lagu. Pukulun kersa martabak. Mbuyan. Rada alot. Mbuyan. Dewa kuwi daharane pelemper tangga jiwa lan jambu mutiara Dipa Nirmala. Dipa Nirmala. Iya. Ngene Bagong, pripun? Nalika bapak kita sambungan ya kuwi Kakang Ismaya Semar ulun tedhakake ana ing Madyapada yektine jagat isih suwung kaya bumbung wong. Suwung tegese durung ana titah menungsa ingkang gumlaraning jagat kejaba amung Semar ingkang urip bareng kelawan bangsaning Jim, bangsaning Gandharwa. Nggih, mula ora mukal yen to wong natuane Petruk kelawan Garing kuwi uga kedadian saka bangsaning Jim kang aran Jim Salantara. Nggih. Sadurunge ketemu karo Petruk karo Garing, sejatine bapakmu bali munggah ana ing Kayiwangan tumuli mutah kelawan Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Satu tunggal. Bathara Tunggal kuwi wong atuwa ulun. Kang Sudarma. Iya. Terus Kanjeng Rama Pulun Bathara Tunggal paring dawuh yen to pancen Semar kepengin kanca marata menenga luwih dhisik ayang-ayang kita bakal ulun sabda dadi wujuding titah sewantah. Nalika semono ayang-ayange Semar disabda tumuli wujud kita kuwi dadi kita kuwi tanpa bapa tanpa biyung sayekti dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Mula ora aneh yen to Garing lan Petruk tansah ngajeni kelawan Semar nang yen kita nadyan kurang ajar kelawan Ismaya ora nate nampa soting Sang Hyang Ismaya utawa Kakang Badranaya. Amarga kita kuwi sejatine sak traju sak babak kelawan Kyai Semar Badranaya Bagong. Iya. Kita kuwi ora ana duwe bapak, kita kuwi ora duwe ibu. Kita kuwi dumadi saka ayang-ayanganing Kakang Badranaya ya Kakang Semar ya wong atuwa kita kuwi. Yen kita arep nganggep wong tuwa ya bapak kita kuwi ya Semar kuwi. Bullshit. Apa kuwi? Omong kosong. Ngawur ta? Ngartekke kowe ngawur kok. Omong kosong. Kula sowan mriki menika mboten mung diapusi kaya cah cilik. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Lho, kula tak takon. Nek pancen ayang-ayang niku iso disebda dadi wong, ayang-ayang kula niku mang gawe wong. Kula ben dikanca sing anu padha-padha ndugale, padha-padha glelenge. Nek kula ora mung trima cukup diapusi, Bagong kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Ora mutu niku jenenge. Sing jeneng ana wong niku ana mbokne ana bapakne, ngoten. Bapakne iki nundlep mbokne. Terus mbokne meteng metu anake ngoten niku lancar. Ngono lho, ora konjur meng kowe dumadi saka ayang-ayang. Ha nek Bagong ki cah cilik, nek Bagong ki cah nuwun sewu nalare ora genep, kula dapusi ngono wae iso. Ah Bagong ki cah pintere. Cah berpendidikane. Rumangsane anggepe S1 SSN nganggur kabeh. Anggepe apa njuan? Kula tak takon karo sampean. Kok mung trima diapusi kaya ngono? Anggepe kula niku mung trima diapusi terus kula bali terus rampung masalahe. Anda bisa, ora iso, ora mung tekan semene perkarane nek kencang larudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe Bagong aja kaya ngono ya kira aja kaya ngono cah bagus. Lah kok dadi kowe terus ngadeg jejeg
tanpa duwe tata krama kalian Sang Hyang Wulon Bathara Guru iki nek nganti disotke dening Sang Hyang Jagad Giri Pratingga iki kok kepiye kedadeane kowe iki ya takon wis diwangsuli ya kudu trima. Meneng ora kowe? Sadurunge aku munggah mrene napuk cangkem wong gletak mlebu. Endi ayo? Endi kae sok nggo ngraos UGD, UGD. Aduh, tak apa ya kowe? Iki masalahe ora kowe Nara. Masalahe karo iki aku. Ora samelu-melu iki ming apa timun wungkuk jaga imbuh. Wah, lah setan ya. Dewa kok dunekke timun wungkuk jaga imbuh. Piye? Pukulun. Kula nyuwun keterangan. Nek sampean mboten mari keterangan sekolah tak tutup sampean arep jeng mulang sapa Bathara Guru. Arep ngapa sampean? Kudu ngekek keterangan sing gumathak. Wah, nesu kok suarane kok kleru. Gumathak kok gumathak. Kudu jelas. Bapakmu jenenge iki. Nek sampean ora iso duduke kula ora nrimake. Yakin niku setan ndelok jam. Wah nggih. Kula ora nrimake. Kula tetep kudu protes kalian Sang Hyang Wulon Jagad Giri Pratingga. Bromo. Ora ana. Udus kowe. Niki sing anu Endra kok Bromo. Diguru kaya gugup kaya ngatur mripun. Wonten paningal kula Bromo menika ketingal. Wis ora iso Bromo lagi adang kok. Bromo ora ana Bathara Indra Bagong iki sereten metu njaba mundhak mirang-mirang karo panjenengan ulun. Nggih ngestaken dawuh. Ora usah diseret. Aku tak metu dhewe. Aku nek metu ndak diseret-seret ki mah angel. Angel yakin. Wis tak metu dhewe. Ning titenono tak tunggu nang repat kepanasan. Nganti telung kedheping paningal. Nek pukulun ora rawuh, piyambak teng repat kepanasan paring dawuh bab tiyang sepuh kula. Dewa-dewa kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Sulendra bawana, Sela mangumpeng, Cakra ngerang, Nguntara samudra. Swarga dawana, swarga maruta tak gawe sungsang bawana balik kayangan. Pripun, Wong wilahing. Lah kok teko malah perkawisipun namung timbul saking Panakawan Bagong. Lah menika mila Bagong menika nadyan kados mekaten menika. Titah ingkang jinangkung. Mila panjenengan kala wau paring dawuh sumbering gara-gara saking asalipun titah. Nanging titah kala wau dipun prisani ketutupan roning salomba tekesipun boten saged cetha. Margi menika dipun tutupi dhateng pengayomanipun Bagong. Indra wonten timbalan. Dawono marang para Jawata ki nen ngundurake si Bagong yen to pancen berguguk utawa waton ora gelem bali marang Madyapada. Ulun ingkang tanggung jawab lawan Kakang Semar Bagong dibondo. Ulun ingkang bakal paring pengadilan kaliyan Panakawan Bagong. Nun nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Kakang Narada monggo dikula dherekaken. Pas kula nyuwun kabar pripun pawartosipun anggenipun sapiat kawuwu Sudarma. Aku wis jane wis males lho tok tutke iki. Kowe yo dadak melu nang kayangan barang ki yo ngapa? Saking tresna kula kaliyan panjenengan.
Ibaratipun sampeyan sakit kula kraosaken sakit, sampeyan pejah kula ingkang badhe madosaken mudin. Kuwi jenenge ora sebaya mati, sebaya mukti. Ning pancen cangkemmu rusak. Sakiwang pikulun Bathara Guru kados pundi? Wah, wis muspra tanpa guna, Yem. Ngomah wis tok kancingi? Sampun. Aku semelang nek ana wiyaga teng klithih. Terus do mangani apa-apa do. Nek wis dikancingi ya wis. Nggih. Prajan pitik. Pitike dileboki kandhang terus tok gemboki kabeh kandhange. Sampun. Syukur. Wedhus-wedhus sampun. Ya wis iki ngene, iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tegesipun. Tegese iki aku wis kebatur wani karo para dewa. Mula pesthena aku mati. Aku mati. Aku arep dikrubut karo para Jawata, dikrubut para dewa. Ning arep kaya ngono tak antepi jiwaku, jiwa satriya. Tinimbane aku ora ketemu karo bapakku, tinimbane ora ketemu karo wong tuaku, luwung mati nang kayangan, ora masalah. Ora masalah, wis ben. Kapas. Jejatu ke katih kula. Sesebat kula. Katresnan kula. Menawi kapas sedo. Kula tumpun sinten? To padake aku ora ngerti po, sesambungan Muro Garing. Heeh. Hah? Apa aku dikira gak ero? Heeh. Aku ki weruh Yem. Cuma aku diem saja. Ada? Kowe sok muni golek kayu bakar neng alas, ta? Bareng tekan alas, aja glenak-glenira gareng neng grumbul. Pas, niku boten kok wonten hubungan spesial antawisipun kula karo Pak Digane niku boten. Namung ngrembak babakan panggula wetahe gesang. Wah telek. Telek jemek. Ora mungkin, aku ki ngerti wacahe gareng kok. Wis ora usah kuwatir, wis lilakno aku tak mati. Bas. Kula tresna panjenengan. Kula tresna kalih sampeyan. Wis ngerti. Ning ngene, katresnan kuwi ora langgeng. Ngono. Katresnan ki ora ana sing langgeng, ora eneng. Tresnane sapa wis to? Ora langgeng. Tresnane ibu karo anak, sok kala mangsane anak wis mentas, bakal pisah karo ibune. Katresnane wong tua bapak karo anak, sok anake nek wis mandiri, bapakne ya mingkari nyawang. Kalau mangsa bocah sok wis ora eling karo bapakne. Akeh ngono kuwi. Nggih. Ha ta? Nggih. Kowe ya wis pisah karo mbokmu. Nggih. Sapleh mbokmu tak tibake saka kursi terus lara kae. Nggih. Nggih, Pas. Mulai rasa sok gondali banget-banget perkara katresnane aja digondali banget-banget. Neng donya iki ora ana sing langgeng. Wis to. Cepat atau lambat Gusti mesti bakal misahake. Mbah kanthi cara sing kepiye. Ngono? Nggih, Mas. Ha iki ngene. Dalam hatimu kowe seneng to nek aku iki arep mati karo para dewa? Ateges ora ana sing ngalang-alangi kowe nek kowe golek kayu bakar, ha ta? Masa golek kayu bakar kok sangune anduk? Boten ya. Alah, aku ngerti kok. Aku tak mapake para dewa. Nggih. Kowe tak jaluk ganteni aku sementara ya. Nggih. Gantosi pripun? Kowe bali tak dandani Bagong, engko ben iso gara-garane komplit. Ya? Nggih. Nek ora ana aku, wis gelo penonton. Nggih. Sawangan penonton semene akeh. Sisih kono apa? Kae ireng-ireng do ora obah kae. Kae wit. Nggih. Saking kae wong delok. Nggih. Megeng napas. Wis tak kendhawuh. Ngampet ambekan tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta iso wujud Bagong. Wis tak kendhawuh. Saiki
dijitet yem. Men ora muni. Wong wedok kok mirang-mirangke. Anggere kon ngampet ambegan entute lekmu nyaring. Kok lelos lho. Edan tenan kok. Iso mati. Apa tok jembarke kai harmonika. Pak sampun kaya ngoten wong sampeyan ya wis iso napa kalih kula. Andeng kowe iki pancen katresnanku tenan kok. Nek esuk tangi turu kowe karo aku ya iso perang antarane perang jalur Gaza. Nggih. Aku ngebom, kowe ngebom, aku ngebom, kowe ngebom ora ana rampunge. Nggih. Le rampung nek salah siji katutan. Nggih. Wes kamu aku tak cipta, ndak salah kesuwen. Oh iki kestaken dawuh. Nuwun perting Gusti aku murbeng jagat paling ana daya kekuatan. Sak ciptane Bagong ana, sak sedyane Bagong iso kasembatan, iso wujuda Bagong jebles karo aku muga-muga kelakon panjenengane Bang. Asa panjenengan moyo ya. Engko bali nang jagat engko nek gara-gara gabunga karo Kang Gareng Kang Petro. Gegek tak kedhawa Mas. Suarane. Carane putus pundi? Kowe tekan omah gawe kolak sandal. Oh iki. Kowe engko panganan telung sendok. Kuwi suarane engko iso padha aku. Geges tak kedhawuh kula pamit wangsul nggih Mas. Sing ati-ati ndak diwani selado teka wis kono ngati-ati. Nggih. Medhono ndorante ora anjlok lho. Dhuwur kae. Nggih, wis tak kedhawuh. Engko anjlok kowe iki saka wanen. Wis kono gambari kono. Nggih, wis tak kedhawuh. Kali-kalinge kowe dadi Bagong, nek nguyuh ora ndodok. Nggih. Kok lali dadi Bagong nguyuh ndodok ayo. Konangan. Wis tak kedhawuh. Ya pethoke dewane ora rampung-rampung masalah. Kese iku kudu bali ana ing jagat. Kula purun wangsul wonten ing jagat raya. Kula purun wangsul wonten ing DKI Jakarta menawi omah kita iki ngendi kok tak tekan DKI. Anu, kula purun wangsul wonten ing griya kula, waton kula dipun paringi dawuh. Bapak kula niku sapa, simbok kula niku sapa. Nek pukulun Sang Hyang Bathara Indra mboten maringi dawuh, Hyang Pirun Bathara Guru mboten maringi dawuh. Rama rawe jenang gatel ora duwe. Kuwi senggaan, rawe-rawe antas malang-malang putung. Malang-malang kaya ndo, mentang-mentang kaya empring lodon. Tetep kula terjang. Wani marang aku sing tak wedeni apamu. Ora minggat kendarataning Bathara Indra kelakon tinjung akhirat nyawamu. Monggo kula ladosi ning nyuwun ngapunten lho nek kula kepeksa kurang ajar kali pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Indra marat silakan. Ora apa-apa, Mas. Wani nantang diwai wani serep nyawanya. Hai, montare. Ayo. Apa muka panu? Kapora we.
menawi ndaratur kula dewa-dewa kapure wangsul kemawon. Wa pukulun. Lho kok kon bali piye? Mengsah kalian Bagong malah kewirangan. Kok kewirangan? Raimu kok mengkilat ki apa? Bagong mengsah kalian kula mboten jotos mboten ngantem. Ning sareng piyambakipun saged ngruket badan kula napa memper wong gelut kok dilati rai sakpenake dhewe. Mongko ilatipun kaya ilat asu. Dawane ra jamak-jamak serup. Malah gumujeng panjenengan. Lah bocah ndugal kewarisan kaya diantem ya ora apa-apa. Mboten menapa-menapa. Iki piye nek dewa-dewa nganti kalah karo para Bagong ra ya wirangan. Dipun pasrahaken Iwang Pikulun jagat Giri Pratingkah. Adi Guru Dasmun tinalaman menika, Di. Ponokawan Bagong wonten dawuh Pukulun sepisan meneh ulun ngelikake kelawan kita aja tumindak kang ora perlu prayoga ning kayiwangan kula mboten ajeng tumindak menapa-menapa nek napa sing kula tangletke kalih Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata menika panjenengan paring dawuh lan paring keterangan ingkang sak cetha-cethanipun. Ning Bagong ngemon emeng diwangsuli Bagong kowe dumadi saka ayang-ayang. Wegah kula ora masuk akal. Secara pikiran napa jenenge niku? Secara sekolahan lho napa jenenge? Ulun boya ngerti. Waduh takon sapa ya iki ya? Secara ilmiah nalar manusia secara jernih dan lancar mboten wonten jamak lumrahing atase manusa kok dumadi saka ayang-ayang. Ana ayang-ayang disebda dadi wong, terus dadi wong niku model pundi? Atene saniki nek ana wayangane wit nika terus sampeyan ngendika dadi wit. Atene donya rungkut banget. Iya napa iya? Latri paring pangandikan ampun plendas-plendus kados mekaten menika. Nek sampeyan ora iso ngekeki keterangan sing gumathok, kula ora nrimake. Yen ngono kita arep ngopo? Ana dewa gawe wirang karyane. Mabur. Apa dikira Bagong ora iso mabur? Iso Bagong nek kon mabur. Untung aku sangu androke bojoku. Iki tak cagaki tengah. Pinggir tak taleni pentang ngene kena angin kabur mumbul. Tau ya kowe Bathara Guru. Nek ora ngono tak pentang terus rambutku tak obong. Kan kok kaya balon mengudara kae. Perkara ndase kobong boyo men. Sing penting iso mabur. Kok nek kurang rambut jabutke liyane. Sing penting iso mumbul, iso ngoyak Bathara Guru nekane. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris
Risang mawe gandrung sabaran katulo kir moyak mayik pukulun kula ngaturaken pangabekti kula kunjo iya Puntadewa Luntompa pukulun bekti kula kunjo pukulun aku ngaturke bekti pukulun bekti kula kunjo Pandhawa Luntompa Kresna Luntompa menapa ta sababipun dene paduka rawuh mongko semu kesesa anggen paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta Kresna Werkudara Arjuna apa dene Puntadewa destun temening atase ulun kuwi dewaning para dewa teka keplayu saka ing kayiwangan disababake saka tingkah polahe panakawan kita kang aran Bagong ingkang wani ngrusak kayangan merga nggone murtah kepengin ngerti lawan wong atuwane wekasan gugat marang kayangan Suralaya welah dalah Werkudara Janaka Bagong mendakno cah bagus pas aku biasane iki sarane sarane ora muni goblok ben ngandel ora pukulun Bathara Guru mesti ming laporan karo juragaku sapa rumangsamu aku nek kangen iki wedi karo juragaku niate Bagong ora bakal kendho saka geguntur mundur saka Pangalembono. Kowe ngandhake ndara-ndaraku. Oh, Janaka ora kewirangan mungsuh Bagong aja tundang Bagong. Edan ayo kowe arep tanding karo Raden Janganangka satriya saka ing Madukisma kowe arep ngendelke pusakamu duwung Kiai Jalak aku duwe pusaka kris Kiai Pentret Jalak mungsuh Pentret mesa kalah. Wong edan Bagong aja kaya ngono. Aku dudu Bagong, aku satru ing Madukara Raden Janaka Ngamarta. Aku bareng aku ra metu nonone Werkudara arep kewirangan mungsuh aku dasmu wah Bagong edan
anjlok rapati bener. Wah. Gede aku. Bagong edan. Ora meneke Bathara Guru sutuk. Kuku. Iki mau bar tak nggo ngilangi upil. Wah. Edan. Mundur ora. Bandung Bondowoso. Kelakon tandingi Roro Jonggrang. Wah. Werkudara Janaka kok do mundur mungsuh Bagong ki. Bagong ki ndek kekuatan apa? Lah kok ngedape-dape. Hah! Setan ratatanan kowe. Lah kok dadi kowe ngembari karo Nata Ndarawati? Lah kok dadi wis dadi Ratu Jubuk. Gugu karepe dhewe. Wangune Janaka Werkudara ya dikembari kaya kowe iki ndek kekuatan apa Bagong kok ngedapi-dapi? Aku bal ngombe obat kuat. Kekuatanku mesti ngedap-edap. Iwangsung ngono mati lho mah. Ana sasmintane isun jagat wasisane ngobodara. Iki sapa iki? Lho aku Kresna Nata Ndarawati. Aja ngawur gawar-ngawur. Ngawar-ngawar. Iki Nata Ndarawati. Iki Nata Ndarawati. Wah, tak goleke mungsuh mati kowe tak kandhani. Ngamarta kok gayeng iki enten apa? Kakang Semar kowe iki duwe anak mbok ya. Tok wis padake. Wis padake pripun? Lah genah Bagong ngamuk ning Ngamarta. Ngoyak-oyak Bathara Guru gugat kepengin ngerti karo wong tuane. Mangke riyen. Lah Bagong niku melu kula. Sampeyan ngendika nek Bagong ngamuk teng kayangan. Petro, nun. Bagong meneh ndi? Gong, enten apa? Lho kok sik. Kowe aja gawe-gawe lho. Kowe mau ngoyak-oyak Bathara Guru. Asalahe seminggu ra diwulang. Tau ya piye kewajibane ngene mbayar SPP ming prei. Malah pelajarane nganggo online dadak tuku kuotang barang. Tak pasangi kotange bojoku ra iso online. Piye wis bayangno? Apa ora saya ngrekoso? Bagong kok sik. Lah kowe ngoyak-oyak Bathara Guru apa ora? Ora, Pak, weh. Mang minggir. Sing Bagong niku tak pethukke legane ati. Menungsa ora dewa. Ora bapakku dhewe, ora kakang-kakangku dhewe. Ngalang-alangi karepe Bagong raweh-raweh rantas malang-malang tak putung. Gong. Gong. Suarane kok ya padha ya. Kok sik kowe meneng sik. Gong, ngapa? Wih. Padha lho. Iki jane sing Bagong sing endi? Wih. Sirahe kena saos kuwi, Mas. Mangan mie ayam saose tekan ndas. Kaya dilangi to, Pak. Nggo bukti nek aku njajake anak-anakku. Apa men njajake anak-anake kok saose dadak dicepretke nang sirah ora. Engko nggo bukti mbokmu.
nek nakokke duwite, kowe iki arep ngopo to, Le? Arep takon bapak. Ha iki bapakmu? Udu. Kowe udu bapakku. Petro duwe bapak dhewe, Gareng duwe bapak dhewe. Kowe iki mung bapak sambungan. Hah? Bathara Guru tak takoni. Muni ora ngerti, muni ora weruh. Aku ora trima, Pak. Ngene tak kandhani. Rene tak idoni raimu. Arep wani karo aku kowe. Wani karo ndaramu kena ning nek wani karo aku. Antel diasmu. Muni yo. Ora ngono, Mir. Kowe wani karo aku ki, kowe arep kualat yo. Arep kowe ora ngaku aku ki bapakmu ning aku ngopeni kowe biyen tekan saiki wis mengabad-abad. Kowe mangan tak pakani ngombe tak ombeni. Ora iso katokan tak katoki, ora ndek klambi tak klambeni kok arep wani karo aku ki sing tok gemenang apa? Oh, Pak. Terus asline piye? Ah, ngono. Kok arep amu-ang. Ya bener kowe iki pancen kepengin ngerti bapakmu sapa, mbokmu sapa, gugat ning kayangan. Ning ora slamake kowe iki derajating kawula kok wani karo dewa. Dewa iki lenggahe ning dhuwur. Ning kawula ya diwajibke omong, aja dibrangos cangkeme. Bener. Ning omonge sing apik, omonge sing nganggo sopan santun, ora sak penake dhewe. Oh, kapok kowe bapak. Kowe ngetokke swaramu iki kena. Ning nganggo swara sing sopan, sing santun, becike ngene, apike ngene, aja nganggo kumrangsang hardaning nepsu ndak ora prayoga. Ya wis. Critane piye? Aku mbiyen tekan donya iki rung ndek kanca. Janjane kowe iki nek karo Petruk karo Gareng iki tuwek kowe. Ning kowe tak enomke, tak dadekke ragil mergo sing srawung karo aku pisanan iki kowe. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang aku. Kowe iki tanpa bapa tanpa biyung dicipta dening Kanjeng Rama Sang Hyang Bathara Tunggal wekasan ayang-ayangku wujud menungsa mula jenenge Bagong ngono. Kowe iki dadi ruwangku sing pisanan dikaya ngapa arep aku ki ora mijekke kowe mbokmu ora gembol kowe ning anane kowe iki merga saka Semar arep ngapa kowe nek arep wani karo aku wani ya ngono kuwi critane. Bathara Guru ya mung crita ngono kuwi. Lah guru ki ya bener aja tok luputke, Bagong. Terima ora? Terima. Ora sembodo mau glelenge Raja Mak. Saiki krembak-krembik. Meleh, Tru. Oh. Aku weruh saos mie ayam mau terus wetengku teng kerupuk e. Ya, engko tak jajakke, ya. Setengah porsi. Ngendi ana bakul mie ayam kok setengah porsi iki cara ngendi ora? Le bedakle ngapa jenenge apa? Nyuwiri mine iki angel. Aku kulino nyuwiri ngono. Kae sapa, Gong? Kuwi sapa kuwi? Yem. Salen yem. Oh, mula bojomu to, Gong? Heeh. Mau mula kok tak terke ning kamar mandi iki, Bagong kok le nguyuh kok ndodok. Gek suarane kok bol bojomu to. Heeh. Kowe ora melu mlebu to? Ora. Yakin? Ayo. Ora ya. Badar yem. Nggih. Wis rampung pakaryanmu. Guru aku sing njalukke ngapura anakku ya Guru, mboten dados menapa. Ingkang baku Bagong sampun trima. Kono bali aku njaluk ngapura inggih. Bagong tetep kudu nampa paukuman. Lah sebabe Janaka Werkudara lara.
Tok kapake tak kembari. Sajake sok nggih. Iya. Mengke kula ijoli sok pit. Sok pit keproke sirahmu ki piye? Sone ora kena kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe ndek sandangan Kresna barang ki saka ngendi? Tumbas teng pasar malam. Edian tenan kok. Ya wis, syukur yen kabeh wis tentrem. Semar Badrana ya muga-muga besok meneh aja nganti lir wong nggo ngulat-ulati karo anakmu. Nggih ngestakaken dawuh niki pengajaran tumraping kula.